subscribe channel Tebi Crew. Kocok-kocok barisan kudu ini kene sing siogo itu nengi palagan ayo kocok podo disiapin madeng perang trunggo. Thank you.
Weh, lanjut boleh sing tak adepi konco-konco sing trahino di hati-hati. Weh, ini ngomong Satrio aja nyolowadi soko. Diwaspada aja, hati-hati ku kabeh konco-konco kabeh diwaspada aja soko kang bakal tegokku. Weh, nah soyonya. Coba delengeng kai. Oh, Satrio kok yang ngotok ke ono siungi soko di. Eh, sopo kanca-kanca sing prayoga Thank you.
wis podo tumuntul dadi siji. Lah sing mburi iki lumpuh tenan. Ajeng tibane ra penak. Eh wis podo temu kula ayo wis nyawiji. Derek Akib bae kanca sing bar satu maju maju terus. Was